Siapa RT diutangi ngutangi? Lho, Pak RT kan ngayong itu nggih. Kira-kira sing tanggane rondo pripun Pak RT? Diparingi mboten Pak RT? Disedekahi duit napa dinafkahi? Iki mulyake nandang susah, kesusahan dimulyake termasuk kematian Pak. Nek enten tanggane kene enten kematian tanggane sedereken sedo dimulyake pun ngantos digawe susah. Ya, diiring jenazah dimulyake saestu. Niku termasuk perkara sing demeni diiring karo malaikat Jibril. Termasuk bocah yatim. Mulyakne bocah yatim. Dari Kanjeng Nabi sing gelem mulyakne bocah yatim besok bareng-bareng ning swarga karo aku Kanjeng Nabi. Dimulyakake panjenengan bocah yatim. Kok jenengan ngopeni bocah yatim iso bisa dimulyakno karo Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi mulyakno ke syafaat insyaallah selamat akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ditanjuke malih waris ala zalika mongko lobaho ing sira-sira ing sekabehane mengkono perkara. Sekepitu perkara niki Pak nek saged diugemi, dicekel, dilakoni supaya diiringi karo malaikat Jibril insyaallah dadi hambane Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mawas pindah wau Pak nggih. Sing perkara sing diiringi malaikat Jibril pindah wau napa? Nglakoni salat jamaah. Sing nomor kalih lelungguhan bareng karo para alim ulama majelis ilmu. Sing nomor 3 jenguk wong lara ngindangi wong lara. Sing nomor sekawan apa? Ngiringne jenazah. Sing nomor gangsal nukani toya loman ing banyu. Sing nomor 6 ndamekke wong sing sesatron congkreh. Sing nomor 7 mulyane tangga ya bocah ya yatim. Sing enteng pundi Pak? Oh, kok mulai rondo gitu. Oh, mulyane tangga Pak. Itu perkara niki sing nyebabno malaikat Jibril iri karo bangsa manusa sampai cerita ten Kanjeng Nabiullah Muhammad. Badhe niku Kanjeng Nabi Muhammad cerita ing Sayyidina Ali. Sayyidina Ali niku mantune Pak. Gudang ilmu, pintu ilmu. Berarti Sayyidina Ali ke kewarisan ilmu Kanjeng Nabi, gudang ilmu ten Sayyidina Ali niki. Allahumma sholli ala Muhammad.